Tangkulu ngucap sirak koma wes ngadeg sopok jaidun ki jair al akilukan duwe akal kang waro aitu waro aitu lan wes ningali ingsun jaidan ing ki jair al-akila al-akila kang duwe akal wa marartu lan wes ngaliwat ingsun wa marartu lan wes ngaliwat ingsun bi zaidin tetemu kalawan ki jaid bi zaidin tetemu kalawan ki jaid al akili